أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. صدق الله العظيم. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin asyakirin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifur rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amitana bi asrarihi wa akhlaqihi wa anwarihi wa ahwalihi fid dharaini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau ingane sampun bahas ayat 1 setunggal terkait kalih kosor. Bila kula panjenengan sedaya tindakan aidara betul fil ardi niku mboten napa-napa anggenipun antaksuru minas sholat. Jika kita mengkosor sholat yang boleh dikosor niku sholat ingkang jumlah rakaate sekawan, nek cuma jumlah rakaate kalih ugi 3 mboten angsal dipun kosor. Nah, kemarin sekedar mengingatkan syarat-syarat untuk mengkosor sholat nomor setunggal niku bepergian tidak untuk maksiat. Kula panjenengan sedaya tindakanipun boten
kangge kemaksiatan. Meskipun tindakan menika tindakan wajib misalnya, jadi baik bepergiannya itu bepergian wajib seperti pergi haji, pergi umroh, bahkan bepergian untuk membayar hutang, itu bepergian wajib, atau bepergian sunnah. Bepergian sunnah nggih kados dene silaturahim. Nek berangkat ngaji itu bepergian apa? Wajib. Wong kene apa bepergian wajib tolakul ilmi walidotun. Maupun mubah, perjalanan mubah, rekreasi, nggih tamasya. Lho niku angsal selama tidak diniati maksiat niku angsal mengkosor sholat, mengkosor sholat. Bahkan ada yang mengatakan disunahkan mengkosor sholat. Nah, kemudian jarak minimal diperbolehkannya mengkosor sholat kalau ini pinter 2 marhalah atau 4 barit atau 16 farsah. Nek cara ukuran kilometer sakniki wonten sing ngendikake paling sithik kuwi 80,64 kilometer kados dene ten gene kitab Tanwirul Qulub. Wonten sing ngendikake 88,7 kilometer, wonten sing ngendikake 96 kilometer, wonten sing ngendikake 119,9 kilometer, wonten sing ngendikake 94,5 kilometer. Monggo ajeng nderek pendapat ingkang putih. Tapi sing masyhur biasane 94,5. Ya 94,5 kilo. Nek di atas 80 pun angsal meh dikosor. Syaratnya bepergian. Syarat sing nomor 3 niku keluar dari batas desa atau di luar desa, mula mboten pareng mengkosor salat kok isih nok jerone desane dhewe utawa kudur wis kadung mlebu desane dhewe. Misale napa? Misale lek surat men tindakan teng kene Jakarta. Nah, tindakan teng Jakarta terus ngeten, kowe iki jam yang kemawon jam setunggal nembe tindakan biajak berangkat terus ngeten, wah iki aku berangkat Jakarta jam 1 paling nyampe kono dalu misalnya apa maghrib lah kemawon maghrib, wah tak kosore lah sholat duhurku sekalian tak jamak karo sholat asar misalnya. Tapi saya jero desa Genting, nah niku mboten pareng. Utawa kundur saking Jakarta lah kok dereng sholat duhur, dereng sholat asar misalnya dugi griya wis kadung mlebu desa Genting jam 4 misalnya. Wah tak jamak takhir kosor sisan duhur asar padahal kon mlebet desa Genting niku mboten angsal, mboten pareng. Soalnya harus di luar desa. Terus syarat alajengipun salat napa nggih salat kosor iki wau niku salate salat ada, tidak boleh ngosor salat qadha. Salat qadha misale bapa sawah lali durung salat zuhur dugi griya leye-leye lah keturun padahal jam 2 kunjul dugi griya ora langsung salat zuhur leye-leye sik ya keturun bablas tani jam 5 misalnya tadi jam gangsal ya wis aku tak ngodok salat zuhur mboten saged dijamak akhir wong ora dini nyati tur yo mboten bepergian wis tekan omah leye-leye wis salat zuhure tak kodoke plus kok kosor. Nah niku mboten pareng. Mboten pareng siji yo ora tindakan nomor loro salate kok salat kok qadha kok dikosor ki yo remeh. Mboten pareng. Terus niat iku yo penting arep ngosor salat utawa jamak salat yo
kudu niat. Tanpa niat nggih mboten dadi. Mulane pas mancing andan pertama kudune wis mancing kene niat. Andan pertama rampung niku berarti sampai rampung sholat zuhur waktu paling pertama niku kanggone niat jamak takdim. Oh misalnya ngosor wis teko pas andan langsung niat sholat kosor. Nek jamak takhir berarti sadurunge rampung waktu sholat pertama. Bahkan miturut napa mashure qaul niku yo pas sholat pertama sadurunge rampung pas sholat waktu paling awal kudu wis diniati meh takdim apa takhir. Paling aman. Aja ujug-ujug ora niat zuhure rampung masuk waktu asar nembeni niat tak takhir boten sah. Boten pareng berarti zuhure masuke qadha. Syarat ingkang nomor 6, orang yang mengqashar sholat tidak boleh bermakmum pada orang yang sholatnya imam, sholat komplit. Jenengan bepergian leren ke masjid, wonten jamaah ke masjid, jamaah itu sholat biasa, sholat imam, zuhur 4 rakaat. Wong jenengan ujug-ujug dadi makmum niat qashar, boten sah, boten pareng. Soale napa? Jamaah imam sempurna, jenengan makmum kok niate ngosor sholat niku boten sah. Terakhir mengerti hukum qashar sholat, bahwa sholat yang boleh diqashar itu hanya sholat yang 4 rakaat rubaiyah. Ojo cuma maghrib teko di qashar wah boten pareng 1,5 utawa subuh diqashar dadi sak rakaat iki kebangetan boten pareng. Nah niku pembahasan tentang sholat qashar. Saniki kula panjenengan sedaya mlebet ayat sing jelaske tentang sholat khauf. Wa idza kunta fihi fa aqamta lahum sholata. Lho munasabah ayate napa? Bar sholat qashar kok ujug-ujug sholat khauf. Kok mboten jamak riyen sing dibahas? Boten munasabah kecocokan antara ayat sing jelaske qashar kali sing jelaske sholat khauf. Niku soalé napa? Sholat khauf juga ada atau boleh diqashar selama peperangan itu terjadi di luar tempat dia tinggal atau di luar desanya. Atau peperangan itu terjadi ya di luar desa, pas jarake lah paling tidak. Jarake masafatul qasri, jarak diperbolehkannya sholat qashar. Misal Kanjeng Nabi perang ke daerah Badar misalnya, atau perang daerah Hondak dari tempat tinggal beliau niku kan pun melebihi masafatul qasri, maka sholat khauf dengan berperang. Lho sholat khauf sholat sing keweden. Saderengipun kula jelaske kula waca riyen bismillahirrahmanirrahim. Wa idza kunta lan tatalane ana sapa sira ya Muhammad tuhe Muhammad hadiron iku hadir fihim ing dalem wong pasukan kafir. Fihim ing dalem pasukan kafir. Wa antum hale utawi sira kabeh takhofuna iku wedi sapa sira kabeh ala duwae musuh. Fa'akomta banjur jumenengaken sapa sira lahum marang kaum muslim as-sholata ing salat. Wa hadza utawi ikilah pengendikan wa idza kunta ila akhir jariyun iku lumaku ala adatil Qur'ani ing atase adate Al-Qur'an fil khitabi ing dalem khitabe fala mafhumalah mongko ora ana mafhum iku maujud keduwe khitab. Fa qala musholata faltakum mongko becik jumenengaken sapa faltakum mongko becik ngadeg mongko becik jumeneng taifatun
sapa pepenton minhum saking kaum ma'aka sertane sira Muhammad wa tana'ahor lan mundur sapa ta'ifatun pepenton liyane wal yahudu lan becik ngalapo sapa ta'ifah ai ta'ifatu tegese pepenton alati kang komat ngadeg sapa ta'ifah ma'aka sertane sira aslihatahum ngalap-ngalap aslihatahum ing apa aslihah senjata aslihatahum ing senjata senjatane ta'ifah ma'ahum sertane ta'ifah tegese senjata sing dibeto wa idza sajatu muqatalane sujud sapa ta'ifah ai salu tegese rampung sak rakaat sapa ta'ifah kabeh palyangkunu mongko becik ana sapa ta'ifah ya ta'ifatul ukhra tegese pepenton kang liyane min waraikum saking burine sira kabeh iku ya rusuna padha jaga sapa ta'ifah ila an takdu tumeka marang apa nekani sapa ta'ifah as-shalat salat tegese ngrapuke salat wa tadhabalan lunga hati ta'ifatu sapa iki lan pepenton tahrusu kang jaga sapa ta'ifah wa ta'ti lan becik teka sapa ta'ifatun pepenton ukhra kang meneh lam yusallu kang durung salat sapa ta'ifah fal yusallu moko becik salat sapa ta'ifah ma'aka sertane sira wal yahudu lan becik ngalap sapa ta'ifah khidrahum ing apa khadran ing pengati-ngatine ta'ifah hati ya waspada wa aslihatahum lan senjatane ta'ifah ma'ahum sertane ta'ifah ila anta ketu tumeka marang rampungke utawa nekani sapa ta'ifah as-sholata ing sholat waqad fa'ala lan teman-teman agawe sallallahu alaihi wasallam sinten Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadhalika kaya mengkono madkur bibanti nakhlin ana ing apa jenenge jerone nahl atau gene napa niku lembah nahl rawahu Syekhoni riwayatake ikilah riwayat Syekhoni sapa Syekh loro tegese Bukhari Muslim penjelasannya ya sadene lanjut salat khauf niku salat ingkang dilaksanakake di dalam keadaan takut dalam keadaan genting dalam keadaan peperangan dalam keadaan yang menakutkan dalam keadaan yang menakutkan. Nah catatannya jika sholat khauf itu dilaksanakan di daerah tempat tinggalnya, tegese awak dhewe misale kek ngaji kumpul-kumpul ngene iki utawa kek meh sholat ngene lah. Kek meh sholat ngenteni imam dugi jebul ujug-ujug diserang penjajah, berarti kan diserang di tempat kita tinggal. Atau kita mau sholat duhur ning kondisine genting, ora diserang, cuma sak waktu-waktu iso wae diserang, kondisine genting ngoten iki. Maka tidak boleh dikosor, salate kudu komplit seperti biasa. Ning nanti tata carane sing berbeda. Nomor kalih catatan yang kedua, jika sholat khauf dilakukan di luar daerah tempat tinggal, di mana letaknya itu melebihi masafatul qasri utawa jarak diperbolehkannya sholat qasar, maka sholat khauf boleh dilaksanakan dengan diqasar. Dengan diqasar. Misal napa zamane Hadratus Syekh napa memfatwakan resolusi jihad, ulama-ulama sak Jawa Timur kan wajib
radius diperbolehkannya sholat kosong. Ono fardu ain, ono fardu kifayah. Lah kok di luar radius itu ikut berjihad. Melayu lho budal moro Surabaya dugi mriko wayahe salat zuhur tetep wajib salat senajan kondisine perang. Niku apa? Tandha dalalatun ala anna shalah wajib. Itu pertanda bahwa sholat 5 waktu niku wajib dalam kondisi apapun sampai kondisi perang. Ojo mentang-mentang wayahe perang terus alah gak usah sholat sih aku yo perang aku ngene Gusti Allah. Ya nek ngono ya repot. Wayahe perang wae sholat wajib. Apa maneh mung kumpul-kumpul karo kanca-kancane. Apa malih mung kegiatan organisasi. Apa malih mung kegiatan nang warung kopi. Wah nanti aku meh Lailatul Ijtimah. Wah karo para kiai NU berangkat bagi NU. Lailatul Ijtimah isine mujadah sae. Jam 09.00 mulai apa jam 8 mulai jam 11 berang. Wah mujadah khusus kaya bolak terakhir aku dulu sholat Isya. Lho salah. Salah kudune sholat dhisik tetep sholat riyin. Wajib. Mula tetap sholat wayahe perang sampai kondisi perang segenting apapun niku tetap wajib sholat. Catatan yang nomor 3, sholat khauf dibagi menjadi 3 kondisi. Jadi sholat khauf niku dibagi menjadi 3 kondisi. Enggak nomor 1 kondisi genjatan senjata. Genjatan senjata itu pas perang atau pas leren? Leren. Jadi kondisinya itu ya mungkin kondisi perang tapi posisinya bukan pas perang. Yes, genjatan senjata. Nah, dalam kondisi ini ada setidaknya 2 cara pas genjatan senjata. Kondisi yang pertama kondisi genjatan senjata. Ada 2 cara. Cara nomor 1, kondisi nomor 1 ada 2 kondisi yang kemudian nanti menghasilkan 2 cara. Kondisi yang pertama kondisi genjatan senjata. Ananging kita tahu bahwa posisi musuh itu di luar arah kiblat, tapi menyebar ke segala penjuru. Awak dhewe kaya-kaya iki ngerti, kaya-kaya iso apa jenenge wong mau wis bal perang atau winginane bal perang terus leren sedelok. Lah pas wayahe leren kan awak dhewe ya salat tetep. Misale wis pas perange mau esuk leren. Kita istirahat duhur kan durung tentu iso wae iso perang, iso wae sing leren, tapi kan dhewe wajib salat. Wah, salat duhure piye, Joan? Ya salat khauf. Kita tahu posisi musuh di mana. Posisi musuh tidak di arah kiblat tapi merata seluruh penjuru kiblat misalnya. Nah, ini seluruh penjuru kiblat, maka tata cara sholate 1 pasukan kuwi mau dibagi 2 kelompok. 1 pasukan dibagi 2 kelompok. Coba misalnya kula nyuwun contoh wong 8 papat imam utawa wong 6 lah. Wong 6 nggih. Wong 6 dibagi loro-loro 3. Nggih. Wong anggap wae wong 7 Kula nyuwun contoh wong 7 jajal ngatik. Wong 7. Wadalan demen sapa alladzina wong akeh kafir kang padha kafir sapa alladzina la taquluna lamun padha lali sapa sira kabeh ida kuntum tatkalane jumeneng sapa sira kabeh ila sholati marang salat lali-lali an aslihatikum saking senjata sira kabeh wa amtiatikum
lan bondo sira kabeh fayamiluna mongko condong sapa alladzina kafaru alaikum atas sira kabeh mailatan kelawan condong wahidatan kang sepisan biayamilu kelawan yento nggawa sapa ngake alaikum atas sira kabeh fayakhudukum mongko ngalap sapa ngake mongko ngalap sapa ngake wa hadza utawi ikilah pengendikan wa qala alladzina ila akhir illatun iku dadi illatul amri iku dadi sebabe perintah diahdi silahi kelawan bawa senjata. Jadi wong-wong kafir kuwi orang-orang musuh kita niku berharap ketika sholat kudu orang bawa senjata. Mulut diwanti-wanti. Sing waspaye jaga kudu senjata terhunus. Aja sampai mung pedang tapi wis cara nggo pedangnya wis diacungke. Dadi gerakan sak penting mongko. Gerakan red ini. Nah, nek tembak ya wis ngacungke tembak. Berarti ngoten. Apalagi yang pertama, musuh dari segala penjuru. Senjata harus dikokang saja. Minimal meskipun nanti misalnya diserang kembali ke sholat kayak sholat sing nomor 3 tanpa aturan atau dalam tanda kutip semampunya, tapi minimal senjata ditokke wis diacungke wong ngerti musuh. Dikirane ora sholat, dikirane kayak berjaga. Harapannya kan itu. Wala junaha alaikum lan ora ana dosa alaikum atas sira kabeh. Ingkana lamun ana bikum ketemu ing sira kabeh adan apa piloro mimatore saking udan. Au kuntum utawa sapa sira kabeh madha iku wong kang lara. Antadu ing yen nyelehake asli katakum ing senjata sira kabeh. Nek pas wayahe udan misale senjatane kok senjata sing cara kena banyu garai mati utawa garai rusak utawa udane saking derese sehingga misalnya nyuwun sewu kok udan deres apa jenenge iki mau gek loro mengangkat senjata kan abot ya mengangkat senjata abot wong salat wae nek loro iso karo lungguh kok dadak ngangkat senjata kan abot tapi tetap wajib sholat. Cuma ngangkat senjatanya tidak harus ketika sedang adzan mimatore, sedang sakit, sedang lupa orang bawa senjata di tengah-tengah sholat, ojo batal sholat masih mau. Bala tamalu orang bawa sapa sira kabeh hakin aslika wa hadza utawi ikilah pengendikan la junaha yufidu iku awe faidah ijabah hamliha ing wajibe nggawa aslihah inda adamil udri ketika ora ana udzur. Nah ora ana udzur ya kudu nggawa senjata. Tapi nek pas ana udzur ora butuh senjata mboten apa-apa. Wa utawi salah siji pengendikan yufidu iku ahadu qaula ini saking salah suwijine qaul Syafi'i kedua Imam Syafi'i. Wasane utawi qaul sing kaping pindho anahu setuhune hamlu aslihah sunnatun iku sunnah wal jihad den rojeke qaul sing kaping pindho. Wa hudulan apa sira kabeh hidrokum ing ati-ati sapa sira kabeh minal adu saking musuh tarizu padha kersa sapa sira kabeh minhu saking musuh mastato tumang barang istato tum kang amre kuwasa sapa sira kabeh semampu kita. Inna wasbuni Gusti Allah ada iku nyawisaken sinten Gusti Allah lil kafirin kedue pira-pira wong kang kafir adaban ing siksa muhinan kang ino aida ihanatin tegese kang anduweni kehinaan